يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-adik rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah. Boten kesupen monggo kita tansah ngucapkeun raos syukur wonten ngarsanipun Allah ingkang sampun paring dumateng kula panjenengan sami nikmat ingkang kathah sehingga saged makempal manunggal wonten masjid mriki. Nikmat sanes nggih menika kita pinaringan kesarasan nikmat Islam, nikmat iman lan ugi nikmat sunnah. Niki saestu nikmat ageng boten saged dipun bandingke kalih donya menika. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah rahimani wa rahimakumullah. Materi kita dalu menika bahaya sihir lan perdukunan. Awit kita bersani pripun kahanan masyarakat kita menika ingkang sejatosipun tiang Islam kegandengan boten mangertosi agamanipun piyambakipun kala wau dibuduni, diperes, diapusi boten namung 100-200.000 nanging juta-jutaan menika saged kelampahan awit boten ngertos. Boten namung menika bapak-bapak, ibu-ibu, piyambakipun ugi terjerumus wonten perkawis-perkawis ingkang maksiat lan dosa ageng. Niki permasalahanipun langkung bahaya saking materi ingkang dipun dalaken kala wau. Sehingga ngantisipasi kados ngeten menika samboten-botene kita tebihaken masyarakat kita saking perkawis-perkawis subhat samar sehingga ngertos agamanipun tebih saking masalah kados ngeten kala wau. Babagan masalah sihir lan perdukunan lan dampak ingkang dipun dugekaken kalih sihir lan perdukunan menika kita nganceng wonten materi nggih. Wonten pinten-pinten jenis tiyang ingkang piyambakipun kala wau gadhahi pemanggih. Enten tiyang kala wau boten pitados menawi sihir menika saged mengaruhi dumateng menungso. Perlu kita mangertosi pemahaman kados ngaten menika boten wonten namung jaman kita niki, nanging rumiyin sampun wonten cikal bakalipun saking tiyang-tiyang Mu'tazilah. Nomor kalih tiyang kala wau kados dene nggadahi pemanggih nguasani perkawis-perkawis gaib sedantenipun menika. Lan ingkang leres nggih menika menawi perkawis kegaiban menika boten saged dipun tentokne kejawi mawi bimbingan wahyu. Mila tiang-tiang ingkang ngingkari kawontenanipun sihir nggih menika saged dawah wonten pendustaan terhadap Al-Qur'an lan sunnah kala wau. Amargi kekalihipun kula saestu wonten lan dipun sebataken wonten Al-Qur'an lan ugi sunnah. Niki permasalahanipun. Terus kita menika kedah
babagan perkawis ghaib menika boten gaduk menawi dipun jokne namung akal kemawon. Niku kedah dipun bimbing kalih wahyu. Sihir menika perkawis ingkang sifatipun samar, Bapak-bapak Ibu-ibu. Babagan menika Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Lan dheweke kono mau meloki apa kang diwaca setan-setan ana mangsa kerajaan Sulaiman. Menawi tiang-tiang Yahudi nggadahi pemanggih Nabi Sulaiman menika nindakaken sihir. Wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatin kafar. Kamangka Nabi Sulaiman kono mau ora kafir, ora nindake sihir, nanging setan-setan kono mau sing kafir, sing ngajarke marang menungso sihir. Mila wonten tafsir Ibnu Katsir dipun sebataken babagan surat Al-Baqarah surat nomor kalih ayat 100 kalih menika wonten kalih pendapat Pak. Pemanggih pindah nggih menika samboten-botene nggih ingkang mandhap wonten bumi menika malaikat Harut lan Marut wonten negeri Babilonia. Nanging malaikat menika nalika tiyang nyaket kepengin sinau sihir piyambakipun kala wau kandha. Teng pundi piyambakipun menika namung trima ujian. Fala takfur, kowe aja padha kufur. Niki pemanggih sepindah. Pemanggih kaping kalih menawa Harut lan Marut menika panci nami tiyang ingkang dipun ajarne lan sinau sihir kalih syaitan. Neten menika. Sehingga tiyang kala wau lajeng nyebarke ilmu sihir kala wau. Kita kedah mangertosi bilih sihir menika boten namung wonten zaman kita, zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, boten namung zaman Nabi Sulaiman, namung minggah malih nggih menika wonten zaman Nabi Musa alaihi salam. Kemudian mangke wonten ngandhap dipun jelasaken. Allah Subhanahu wa taala ugi ngendikaken wa min syarrin nafathati fil 'uqad. Lan sapa kejahatan wong wadon tukang sihir kang nyebul marang tali-tali. Niku surat Al-Falaq surat nomor 113 ayat sekawan. Pangapunten menika ayatipun klentu. Ayat sekawan. Saking mriki sihir menika saestu wonten. Nggih. Saestu wonten. Mila ta mriki dipun jelasaken dalam hadis riwayat Bukhari lan ugi Muslim piyambakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate dipun sihir kalih tiyang Yahudi. Nggih menika Labid Al-Aqsam. Kanthi napa sihiripun? Sihiripun menika kanthi gogrokan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lajeng rambut-rambut alit menika pun kempalaken lajeng dipun tanem wonten sumur. Menika. Mila rumasipun Rasulullah niku boten dugeni garwane, rumasipun tansah sampun dugeni garwanipun. Sehingga akhiripun dipun ru'yah malaikat Jibril lan setunggalipun menika
Saking mriki senajan kathahipun trik nggih sulap mawi kecepatan tangan nanging saestu sihir kala wau saestu nggih wonten. Ngoten Bapak-bapak Ibu-ibu. Sihir kala wau nggih wonten. Mila menika boten angsal dipun ingkari kados wonten zaman Nabi Musa tempundi Raja Fir'aun menika piyambakipun ngempalaken tukang-tukang sihir wonten lapangan lajeng dipun undang masyarakat lajeng Nabi Musa alaihissalam ugi piyambakipun dugeni kala wau sasampunipun nggih tukang-tukang sihir menika nguncalke tali-tali wonten lapangan tali-tali kala wau disihir rumangsaning gremet kados kula nggih enten kala lajeng tongkatipun Nabi Musa niki malih dados sawar lajeng dipun emplok utawa diuntal tali-tali kala wau sehingga saking mriki tukang sihir kala wau ngakeni menawa ingkang dugi saking Nabi Musa menika saestu boten sihir nanging wahyu saking Allah Ta'ala. Niki sebagai syahid menawa sihir menika saged estu wonten dampakipun dumateng manusia. Sebagai bantahan terhadap orang-orang yang mengatakan bahwasanya syaitan itu tidak bisa mempengaruhi atau sihir itu tidak bisa mempengaruhi manusia. Ngoten Bapak-bapak Ibu-ibu. Salajengipun menawi kita jlentrehne sekedhik nggih napa ingkang saged bentenaken antawisipun sihir utawi karomah kados dipun sebataken wonten kitab Mujmal Usul Ahli Sunnah wal Jamaah fil Aqidah. Prinsip-prinsip akidah Ahlussunnah wal Jamaah secara global. Syekh Dr. Nasir Ibn Abdul Karim Al-Aqal panci dipun sepataken menawi kados dene napa tiyang ingkang piyambakipun angsal bimbingan Allah arupi karomah utawa wali Allah menika saestu wonten ngantos benjing Bapak-bapak Ibu-ibu. Niki kelebet akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ingkang saged bentenaken antaranipun sihir kalih karomah wali Allah kalih wali syaitan menika antawisipun sepindah menawi wali Allah kados dipun sebataken wonten hadis babagan wali Allah piyambakipun kalau tansah nindakne amalan wajib alam-alam sunnah sehingga ngantos Allah tresna dumateng piyambakipun lajeng Allah paring pitulungan ngantos menawi donga Allah paring ijabah niki wali Allah nindakne kewajiban lan ugi sing sunnah nggih. Rasulullah saleh menawi wali syaitan piyambakipun kala wau boten nate nindakaken kados ngaten. Niku sepindah. Wali Allah menika boten nate piyambakipun nyinau babagan perkawis ingkang ngedalaken aliku anil adah kebiasaan di luar kebiasaan manusia. Itu tidak pernah dipelajari kados melampah wonten sanginggilipun toya mabur wonten awang-awang kebal saking gaman niki boten nate dipun sinau menawi sihir bentenipun niku dipun sinau ngoten mila Imam Syafi'i ngendikaken
Menawa kowe nyawang wong sing mlaku ana banyu utawa dhuwuring banyu utawa mabur nang awang-awang aja gage-gage percaya nganti mbok timbang karo Al-Qur'an lan Sunnah. Nika. Menawi boten cocok berarti boten wali Allah ning wali setan. Niku nomor kalih. Nggih. Lajeng nomor 3, menawi wali Allah piyambakipun kala wau boten nate kok nglungsurke utawa ngwariske kewalian kala wau awit menika dipun angsali saking ngarsanipun Allah piyambak kanthi iman lan takwa kala wau. Kasawangsule wali setan menika saged digethok tulake utawa napa Pak? Diwariske, diturunke menika. Niki bahaya. Mila menawi kita ngertos wonten ilmu-ilmu ingkang tersebar wonten masyarakat. Nggih. Kula anggen matur wonten mriki kok menghakimi yang ada seandainya dia terjerumus itu tidak. Tetapi setidak-tidaknya sebagai bentuk nasihat kepada saudara kita. Setuju niki? Setuju nggih? Umpami wonten sedherek-sedherek kita menika ingkang piyambakipun kala wau tesih sinau babagan ilmu pernapasan. Nggih. Tenaga dalam supados menika dipun tilaraken awit menika mboten bagian saking ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah perang Badar, Rasulullah perang Uhud, piyambakipun kala wau nggih ketaton bapak-bapak ibu-ibu. Semanten ugi sinten kemawon ingkang piyambakipun kala wau sinau babagan ilmu kebal. Nggih, mbuh kuwi Braja Musti, mbuh kuwi Lembus Kilat, utawi sanes-sanesipun menika ugi boten bagian saking ajaran Islam. Boten wonten sirosipun pilih Rasulullah menika diantem niku meleset sekilan boten enten. Utawa para sahabat ngantem kok atok belang kono gledak boten enten. Perang nggih perang, tatu nggih tatu. Lan menika sampun kabuktekaken mapinten-pinten kedatusan menawi kados ngeten menika mboten saged dipun lampahi kejawi tiang-tiang ingkang emosi. Nggih. Niku kedah dipun dilarakan. Awit napa bapak-bapak ibu-ibu menika ugi bagian jebakan-jebakan setan teng bundi salebetipun dipun paringi jeneng-jeneng Islam. Nggih, niki soalnya kula rekam Pak. Soalnya kula lebetne teng YouTube rencana. Mungkin nek kula sebut nih, wah mungkin kula digeruduk. Dadi niki kula cekapaken ilmu pernapasan lan tenaga dalam niku supados dipun tilaraken. Senajan piyambakipun gadhahi pembangkit iki listrik sing nang awak diolah dadi energi umpamanipun. Iki ilmu nggo kesehatan umpamanipun. Iki ilmu sing diolah lan sapiturun alasan ingkang kita simpulne menawi Rasulullah lan para sahabat boten nate kados ngaten menika. Piyambakipun ken meditasi, lajeng konsentrasi mengosongkan pikiran. Apakah ada ajaran Islam yang mengosongkan pikiran? Yang ada adalah suruh zikir, gitu. Bahkan hal semacam ini, mungkin poin yang keempat membedakan antara wali Allah dan juga wali syaitan. Kalau wali Allah itu mereka melafadzkan zikir-zikir yang disunahkan Rasulullah. Adapun wali syaitan mereka melafadzkan zikir-zikir yang syirik
bahkan bid'ah. Ngoten Pak. Teng pundi bid'ah niki ahabu syaiton minal maksiat. Lebih dicintai syaiton ketimbang maksiat. Ini sangat berbahaya. Umpamane piyambakipun ngajarke sholawat sing bid'ah. Umpamane piyambakipun kula ngrapal sing salebetipun menika wonten rapalan-rapalan sing ngandung unsur syirik. Nggih. Ya Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani Baghdad, kula lan sampeyan ngaturaken setrum kramate ingkang kula suwun napa ingkang dipun kersake niku. Kuwi kok ya hafal nggih. Soale riyen sampun nate mirsani kados-kados ngeten menika Pak. Kados niki bilih kita onceki pranyata wonten panyuwunan dumateng Syekh Abdul Qadir Jailani. Dia adalah seorang ahlu sunnah. Ya, dia memiliki karomah yang banyak. Kemudian orang-orang menjadikan wasilah dan menjadikan wasilah orang yang telah mati. Ini bagian daripada kesyirikan. Ini sangat berbahaya. Makanya kalau ada tiba-tiba orang yang meminta sesuatu kemudian dia betul-betul seperti itu yang muncul adalah syaitan. Kata semuanya kula jelas nih, wonten penjelasan wonten ngandhap. Itu sihir. Jadi kalau sihir dia itu bisa dipelajari, bisa diwariskan. Kemudian yang kelima, perbedaan antara wali Allah dan wali syaitan. Kalau wali Allah itu tidak terkalahkan, ya, tidak pernah terkalahkan. Kalau wali syaitan kalah. Ya. Makanya kita saksikan pertempuran ahlul ilmi ataupun orang-orang yang diberi ilmu dan juga para nabi dan juga para rasul melawan wali-wali syaitan, itu pasti mereka kalah. Dan kalah tidak bisa dikalahkan. Tapi kalau wali syaitan itu kalah. Dan salajengipun jadi temriki nggih, begitu pula orang yang memiliki anggapan tukang sihir memiliki kuasa sepenuhnya untuk mengendalikan perkara gaib, nggih. Ini bertentangan dengan firman Allah Ta'ala. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardh ghaiba illallah." Katakanlah, tidak ada seorang pun di langit dan di bumi yang mengetahui perkara yang gaib kecuali hanya Allah. Kecuali hanya Allah. Jadi kalau ada syaitan, dalam hadis disebutkan, syaitan itu mereka itu mencuri-curi dengar wonten langit, mendengarkan pembicaraan malaikat, kemudian disampaikan setan di bawahnya, kemudian sampaikan setan bawahnya lagi sampai pada telinga dukun. Kemudian dari dukun ini dibumbui 100 kebohongan, Pak. Coba bayangkan, 100 kebohongan. Jenengan kon milih A, B utawa benar atau salah niku men sok mikir, iki sing ndi iki sing bener iki. Itu bandingkan 1 dibumbui kedustaan 100 kedustaan. Jadi sangat sulit, dan ini betul-betul perbuatan orang-orang yang fasik yang mawon tersebar masyarakat, anggere nek bener siji sing goroh 100 ini tidak dianggap. Ini masalahnya. Jadi dalam ayat ini surat An-Naml, surat yang ke-27 ini ayat 65 menunjukkan tidak ada yang mengetahui keghaiban di langit maupun di bumi kecuali Allah.
Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa." Dan tidak ada yang mengetahui kunci-kunci keghaiban, dan sisinya kunci-kunci keghaiban, maksudnya di sisinya itu adalah di sisi Allah. Tidak ada yang mengetahui kecuali Allah. Ini disebutkan di dalam surat Al-An'am, surah yang ke-6 ayat 59. Begitu pula Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang rasulnya, "Walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu minal khairi." Seandainya aku mengetahui perkara gaib, niscaya aku akan memperbanyak kebaikan. Ini wonten surat Al-A'raf surah yang ke-7 ayat 88. Hanya saja kadang-kadang Allah itu menampakkan perkara gaib kepada para rasul. Ini benar. Makanya di dalam firman Allah Ta'ala dalam surat Al-Jin ya, ayat 27, "Illa man irtada mir rasulin", kecuali kepada para rasul yang diridhoinya. Ini kalau digabungkan dengan surat Al-Jin ayat 26-nya sebagai jawabannya, yang mengetahui gaib hanya Allah dan Rasul yang diridhoi Allah. Rasul ini kadang-kadang diberitahu perkara gaib, asalnya tidak mengetahui, sebagaimana yang disebutkan dalam surat Al-A'raf surah yang ke-7 ayat 88. Ini bisa kita saksikan bagaimana dalam sirah nabawiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah piyambakipun kala wau mlampah kalih pasukan nggih, lajeng undian badhe kesah niki dawuh dumateng Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Nalika pasukan niki leren, Ummul Mukminin Aisyah niki mandhap bucal. Nggih. Ternyata kalung kala wau ical. Ical, Pak. Nggih. Jadi pasukan ini semua mencari kalung tersebut. Rasulullah juga mencari. Nggih. Ini bukan perkara kalungnya sing ilang yang digarisbawahi para ulama, tetapi sebagai dalil seandainya Rasulullah setiap saat tahu perkara gaib, pastilah beliau akan berkata, "Hei pasukanku, kowe ora usah repot mbok goleki, aku ngerti nang ndi kalung kuwi, jegloki." Seperti itu. Ternyata mereka semua mencari kalung tersebut, tidak ketemu. Setelah onta itu berdiri, barulah tahu. Ini menunjukkan tidak selalu Rasulullah mengetahui perkara gaib. Adapun kadang-kadang ditampakkan betul. Antasipun kados perang Mu'tah, di mana Rasulullah SAW diberitahu melalui wahyu bahwasanya komandan pasukan perangnya fulan meninggal, kemudian diganti fulan, kemudian diganti fulan, dan sekarang bendera dipegang oleh Khalid bin Walid. Napa julukane? Saifullah meninggal. Ini diberitahu oleh Allah perkara gaib. Adapun perkara gaib yang terus akan ada, sebagaimana ini merupakan akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang disebutkan oleh prinsip-prinsip dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah Syekh Nasir bin Abdul Karim Al-Aqil dalam kitabnya Mujmal Usul Ahlussunnah wal Jamaah. Di antaranya apa yang terjadi pada Umar bin Khattab. Umar bin Khattab itu di mimbar, Pak, khutbah. Tiba-tiba itu dipertontonkan di mana pasukan Islam itu sedang menghadapi bahaya. Kemudian Umar menyeru dari mimbar ini, naik ke atas, dan ini didengar pasukan yang ada di jauh sana, sehingga mereka naik ke atas puncak dan mereka selamat dari
bahaya yang besar. Ini menunjukkan tentang betul adanya karomah. Ngeten. Kita lajengaken. Kemudian Rasulullah SAW, seandainya kita mengetahui bapak-bapak ibu-ibu bahwasanya yang mengetahui perkara-perkara gaib itu adalah Allah Subhanahu wa taala dan juga para rasulnya, maka tidak ada yang boleh mengklaim dia mengetahui perkara gaib. Dan terkait masalah sihir ini, di mana Rasulullah SAW beliau bersabda, ijtanibus sab'al mubiqat, dahono pitung perkara sing iso nyilakani. Ini. Jadi mudah-mudahan yang 7 perkara ini nanti kita diberi kemampuan untuk meninggalkan, Pak. Amin Allahumma amin. Qalu ya Rasulullah wa ma hunna, lajeng sahabat tanglet, ya Rasulullah, menapa menika ingkang pitung perkawis kala wau? Qala asyirku billah, pisan yaiku syirik marang Allah. Kita sampun sami ngertosi Pak, menawi syirik menika mbusak amal ibadah tiyang kala wau, nyemplungne wonten neraka selawase menawi boten taubat nalika seda. Semadurugi boten ndadosaken ketentraman lan kebahagiaan donya langkung malih jengben wonten akhirat lan kuatah kerusakan kesyirikan menika. Nomor kalih inggih menika wasihru, sihir. Tadi sihir niki disebut wonten Al-Qur'an lan ugi wonten sunnah. Sihir kalau wau. Wa qatlun nafsi allati harramallahu illa bil haqqi. Lan mateni jiwa sing diharamke Allah tanpa alasan kang bener. Dadi mboten asal. Nggih, menawi awake dhewe kok ene masalah plang-plang aja to nganti ngampleng gedene nganti mateni wong, nglanggar kehormatane tiyang Islam kemawon boten angsal. Inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum bainakum haram. Saat temene darah di antara kalian, harta di antara kalian, kehormatan di antara kalian itu haram, tegese mboten angsal dilanggar. Menika. Lajeng wa riba, mangan duit riba. Mula sinten kemawon sedherek kula ingkang wonten mriki, sinten kemawon ingkang tasih kecemplung wonten riba, enggal-enggal dituntasne sasampunipun menika dipun tutup. Nggih, dipun tutup. Awake dhewe gesang niki pengin bahagia, pengin ayem tentrem, rasa buruwah, rasa buru napa ingkang dados saing-saingan. Niku boten berkahi. Lajeng waklu manal yatim, mangan bondone anak yatim. Tadi ngumpul ke dana atas nama yatim piatu, ternyata masuk ke rekeningnya dan kemudian tidak ditasarufkan kecuali sedikit, selebihnya untuk hidup. Wah, dan ini sangat banyak Pak, atas nama anak yatim. Nih. Kemudian watawali yauma zafin, colong pelayu tinggal gelanggang, tegese lari dari medan perang. Ini tidak boleh. Jadi perang itu menentukan menang kalah, kelanjutan eksistensi Islam atau nanti akan musnah. Jadi kalau ada yang perang itu lari, padha wae gembosi. Ini sangat besar dosanya. Ini dosa yang sangat besar. Kemudian yang ketujuh, wa qatful muhsanatil mu'minatil ghafilat, menuduh wanita yang baik-baik yang mereka sendiri lalai dari perbuatan zina itu dengan tuduhan zina. Ini dosa besar. Hadis ini hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim. Adapun tanda-tanda
paranormal atau dukun yang merupakan kekhususan biasa dilakukan, antara lainnya sepindah itu mengaku-ngaku ngertos perkawis gaib. Niki Pak, nggih ngaku-ngaku ngerti perkara gaib. Contoh tiyang kala dugi, nggih dugi lajeng nembe lenggah niku pun bedhek, kowe lak perlu muar kita. Oh nggih, loh kok ngerti? Maka kita harus tahu bahwasanya jin-jin ini dia punya kodam. Apa? Dukun-dukun ini punya kodam, rewang. Gitu sinten? Setan. Nggih. Di mana setan-setan ini biasa mencari dengar satu sama lain. Ngoten. Maka jangan heran. Jadi dia merasa mengetahui perkara gaib, padahal wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Tidak ada yang mengetahui perkara gaib kecuali dia, dan di sisinya lah kunci kegaiban. Tidak ada yang mengetahui kecuali Allah. Lah iki kok ana wong sing ngaku ngerti sing gaib. Kira-kira leres napa mboten Pak niki Pak? Leres napa mboten? Mboten leres. Jawabannya tidak benar. Kalau seandainya dukun itu betul-betul tahu yang gaib Pak, seandainya itu dia akan tutup untuk cari pasien, kesuwen sugih. Lalu sebabnya kenapa? Dia akan menyuruh rewang-rewang ini golekno mas kono wae, sing gede-gede goreng. Dia cepat sugih. Kenapa dia tidak lakukan itu? Karena dia tidak mengetahui perkara yang gaib. Dan setan itu sendiri tidak tahu perkara gaib Pak. Betul. Dari mana kita tahu? Nabi Sulaiman itu ketika memerintahkan jin itu tunduk Pak. Di kalangan jin itu tunduk, manut. Nek cara kasarin itu dadi kuline. Sing ngusungi permata, dan lain sebagainya. Dia manut perintah Nabi Sulaiman. Kemudian, dia mencari-cari seperti itu, bukan mengetahui di bawah tanah dan lain sebagainya, tidak. Setelah Nabi Sulaiman alaihissalam itu wafat, dia dalam keadaan berdiri. Itu jin-jin itu tidak tahu kalau Nabi Sulaiman itu wafat, sampai tongkat itu dimakan rayap, barulah tahu kalau Nabi Sulaiman sudah wafat. Ini dipakai dalil para ulama, setan itu enggak mengetahui perkara gaib. Ngoten. Nek setane orang ngerti perkara gaib, apa meneh dukun ini mafhumnya. Tegese ngoten menika. Kemudian ciri dukun atau paranormal itu mengaku-ngaku mengetahui perkara yang akan datang. Sebenarnya banyak Pak kejadian-kejadian yang kita rasakan, apa yang disebarkan oleh para dukun dan paranormal itu. Yaitu antara lain dulu ketika 2012, jam rolas, tanggal rolas, sasi rolas, tahun 2012 bakal kejadian seperti itu. Nyatanya tidak ada. Dan Rasulullah SAW sendiri ketika malaikat Jibril bertanya, manis sa'ah, kapan kiamat menika kedadosan? Rasulullah jawab, mal mas'ulu anha bi alam minas sa'il. Sing ditakoni ora luwih ngerti dibandingke sing takon. Tegese napa? Allah yang mengetahui perkara itu. Tidak ada yang mengetahui. Baru disebutkan tanda-tandanya dalam hadis riwayat Muslim. Ini. Jadi kalau ada orang mengetahui perkara-perkara seperti itu, kemudian napa niku ngeramal iki kok bakal ini, maka seperti itu tidak benar dan tidak boleh dipercaya. Kemudian yang ketiga, mengaku-ngaku bisa
mengembalikan barang hilang. Umpamanya dia tuh betul-betul bisa, umpamanya karena perkara gaib itu ada yang sifatnya itu nisbi, orang tidak tahu tapi orang lain tahu. Jadi di sini kita tidak tahu perkara yang terjadi di Jakarta, orang Jakarta ada yang tahu. Maka yang seperti ini bukan yang dimaksudnya adalah perkara gaib, perkara yang semua orang tidak tahu. Jadi orang-orang yang mereka mengakui perkara mampu mengembalikan barang hilang, ini juga tanda atau ciri-ciri paranormal atau dukun. Oh iya dong, barang kuwi ilang, kuwi asline sing njuko wong cedhake ngono wae dong. Dukune bener apa salah niki Pak? Bener lah, nerangnya ndak apa iso njuko. Dukun itu seperti itu. Nek ngomong niku gaco nyeplos. Dulu ada orang, dia beberapa saudara. Kemudian bapaknya mati, ini setelah mati bisa saja setan itu ingin mengadu domba antar saudara. Ngipi. Kemudian ngipi itu seakan-akan ada anjing-anjing yang dari rumah tersebut kemudian datangi salah satu saudaranya. Ini ditakoke nang dukun. Wes jawabane sak candake. Oh, berarti sing gawe-gawe mbokmu mati kuwi ya sedulurmu kuwi. Coba bayangkan Pak. Orang dadi geger dengan saudara. Maka ini sangat bahaya sekali. Ini jangan dipercaya. Kemudian yang keempat, membaca mantra yang mengandung kesyirikan atau kebid'ahan atau kefasikan. Ini tanda-tanda dukun seperti itu. Hong wilahe utawa coba jabu tumo pinjane ngasung mari ramari karo ke buh. Oh, semua ini adalah dusta dan sebagai tanda dia dukun. Nah, ini harus dihindari. Kemudian yang kelima yaitu mengobati dengan membawa jimat-jimat kados keris. Tumuke oh orang gini sing kena sandat gini Bapak. Maka ini adalah jelas dukun. Kemudian yang keenam meminta syarat yang mengandung unsur kesyirikan. Kados kowe nek rene nggawa kembang pitung telon pitung macem. Jadi dia minta sesuatu yang di luar nalar. Apa hubungannya kembang pitung warna itu? Utawa lah katoke bojomu apa enek? Utawa klambine apa enek? Kalau pasiennya bermasalah dengan suaminya. Maka yang seperti ini bertanda dia dukun. Ngoten, utawa njaluk ayam hitam yang mulus dan lain-lain. Ini adalah darah dukun. Dan yang ketujuh, menanyakan sesuatu yang tak ada kaitannya dengan masalah. Seperti hari kelahiran, lah wetonmu dina apa? Nek kula Selasa Kliwon, Pak. Oh, lah ya bener. Karo mondak. Maka ini bertanda dukun, betul. Ini orang-orang seperti ini adalah dukun. Dan yang kedelapan, menyuruh mengamalkan amalan syirik atau bid'ah. Seperti nek den sik gampang adus sumur pitu, saiki piye lah nak nglakoni? Utawa wirid bid'ah. Wirid bid'ah niku kados hu. Iki wacana Jumat Kliwon, aja enek dimar, wacanan ping 1500. Ini adalah perkara-perkara yang bid'ah yang mendatangi nanti bukan dari malaikat tetapi dari syaitan. Ngoten. Kemudian
Yang kesembilan, menyuruh menanam raja-raja yang dimantrai. Sebagian di antara orang yang datang ke dukun niku dukune niku pinter, Pak. Ora kalah karo negara. Jadi diwehi kulite iki kudu mbok anyarke saben taun le. Ngono ra mbok anyarke engko ora mandi. Coba bayangkan, Pak. Apa yang diinginkan? Ya mung duwite, Pak. Pasien. Ngoten. Itu yang diinginkan adalah itu. Dia suruh menanam atau dibawahi, okay? Sampai saya dengar yang dibawahi tasbih itu aja kon bayar 5 juta. Okay? Tentang kebenarannya tidak tahu. Seandainya itu benar, iki kejam, sadis, sangat sadis sekali. Apa yang dimaksudkan dengan itu coba? Apakah ini ampuh? Mboten. Tidak ada barang yang ampuh, gitu. Apakah ini sebagai napa? Jimat? Tentu juga tidak pantas dia mengeluarkan jimat-jimat seperti itu. Ini. Yang ke-10, mengaku dapat memindahkan penyakit ke telur, kelapa, hewan, itu. Yang semua itu dilakukan dengan trik sulapan. Ini wong desa sing dihadapi napa nggih mudeng, Pak. Nggih. Tekan disret bolong. Sret-sretane terus dilem kayu. Balake plek resik nih tanpa berbekas. Apakah orang desa itu berpikir menawa sing dihadapi iki penipu ulung? Kan tidak mungkin. Tapi itulah kenyataannya. Ngoten. Diseni paku, diseni keris, diseni tadak bengek. Ini adalah penipuan-penipuan yang berkedok agama. Oleh karena itu, ternyata para dukun itu setelah mereka nggawa blangkon, klambi serba ireng, ketok medeni, kuwi do ngadok diganti penampilane nggawa surban. Nggih Pak nggih. Nggawa jubah. Lajeng ugi nggawa tasbih. Sing diucapke selawat, walaupun selawat bid'ah yang tidak ada tuntunnya dari Rasulullah SAW. Seperti itu. Sehingga orang-orang awam ini mereka tertipu, kapusan. Nggak bapak-bapak itu. Dan oleh karena itu orang-orang yang memiliki tanda-tanda yang kita sebutkan niki, walaupun dia berpakaian jubah, memakai surban, nggo teken, nggo tasbih, ojo dipercaya itu sebagai kiai yang bisa napa menyembuhkan, tetapi itu adalah dukun yang berkedok kiai. Nyambung borai iki. Nyambung mboten? Nyambung? Nggih, seperti itu. Dadi nek wong jantran iki kok jek kapusan iki kebangetan. Kita sudah jelaskan detail. Dan nanti boleh tanya-tanya. Nggih boleh tanya-tanya. Kemudian bagaimana sebenarnya orang-orang yang mendatangi seperti ini, kalau dia sudah ada indikasi dukun, kedatangannya itu tidak ada kesengajaan dan dia menyangka dia kiai, maka dia harus segera pulang. Nggih. Oh, iki kok tondo-tondone tribake dukun iki balik. Walaupun dia dari Jakarta ke mana, Palembang atau ke Kalimantan sudah pulang. Dia bukan orang yang kita inginkan, tetapi dia adalah seorang dukun. Itu tinggalkan. Nggih.
Kalau dia sudah punya indikasi seperti itu, kemudian sudah kita tahu kok malah datang, maka kita akan terkena hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ata arrafan fasa'alahu an syai'in lam tuqbal lahu salatu arba'ina lailatan." Sapa wonge nekani paranormal, ya, paranormal. Sebenarnya itu paranormal itu yang benar ya. Maksudnya wong sing ora do normal. Kenapa? Mengaku-ngaku barang, mengetahui barang sing gaib. Ini tidak normal sebenarnya. Ya. Sapa wonge nekani dukun banjur takon dheweke babagan perkara dheweke ora bakal ditampa salate 40 dina. Ini hadis riwayat Imam Muslim. Jadi tidak diterima sholatnya 40 hari. Kita juga tidak boleh jadi wasilah. Nggih. Anu nang kono kae nek sing ngampuh kiai, padahal kita tidak tahu kalau itu jebole dukun. Atau kita tahu dukun, ternyata tonggone dhewe kono mau ke sana, maka dia harus dicegah. Niku. Kemudian hadis yang kedua, larangan Rasulullah, "Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin." Sapa wonge nekani dukun utawa paranormal dan membenarkan apa yang dikatakan, maka dia telah kufur terhadap apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW, yaitu Al-Quran. Ini hadis riwayat Ahmad. Hadis ini hasan. Adapun ingkang dipun keparengaken nggih Pak nggih, Ibu-ibu nggih, berobat itu memang disyariatkan. Ada berobat yang bisa dilakukan dengan ke dokter utawa medis. Ini dibolehkan. Nggih. Yang kedua dengan tibun nabawi. Tibun nabawi niku kados dene jinten, madu, itu dibolehkan dan ini dianjurkan. Atau dengan ruqyah syar'iyah. Ruqyah syar'iyah itu mendoakan dengan doa-doa yang jelas lafadznya. Umpamanya memintakan perlindungan, umpamanya membaca Al-Fatihah, Anas, Al-Falaq, Al-Ikhlas, atau ayat kursi, maka ini boleh dan ini disyariatkan. Begitu pula seandainya seseorang itu bekam, itu juga dibolehkan. Bahkan ini dianjurkan. Yang tidak boleh itu ketika seseorang mendatangi dukun kemudian berobat ke sana. Walaupun kelihatannya kiai, maka ini harus ditinggalkan. Ngoten Pak, Bu nggih. Nggih, ketinggalan wektalipun sampun telas, kuwatir mungkin kedawan-dawan nyuwun wekdal sekedhik, kula bikak sesi tanya jawab. Saya persilahkan baik pertanyaan tentang materi ataupun yang lainnya. Kula semangga akan monggo.